Mbah Yai Iskandar Banyuwangi gak tanggung-tanggung, putrane 70. Tapi ibu akeh. Ibu akeh 70. Sampai ana arek wedok loro kenalan di bis, ngomong dawa ada suwe-suwe ngeten. Lho Mbak, bapak sampean jenenge sinten? Bapak kula jenenge Iskandar. Le, bapakku ya Iskandar ya. Le, awak dhewe sadulur lah. Sadulur ketemu di bis. Tapi aja ngenyek Mbak Iskandar. Masya putra 7 dosa. Sing lanang dadi kiai kabeh. Sing wedok apal Quran kabeh. Jenengan nek persosin nembe kapundhut Yai Nur Iskandar SK Jakarta Pondok Asidikiyah niku Bani Iskandar Banyuwangi. Jenengan nek sumrapten Kediri enten Yai Anwar Iskandar sing di PKB niku Bani Iskandar. Putra terakhir namine Ning Lailatul Mahbubah dipek guru kula Mbah Rama Yai Zainuddin Jazuli Amafullah sing nembe kapundhut niku angsal Gus Faruk. Kula alumni Ploso. Langgi niku Ning Lailatul Mahbubah nggih sami hafidul Quran. Tatungan apal Quran kabeh ya. Nek kula ngeten iki malih kilingan anak kula nggih kalih sami, tapi kula salapten Mojokerto. SD kalih, jalere kalih. Niki sing kalih alhamdulillah setunggal sampun khatam 30 juz. Sanatin ndelek Mbak Arwani. Iki sanatin derek pundi? Eilan penilih. Duka pun. Satungane muga-muga hafal Quran kabeh nih. Allahumma amin. Tapi ya kudu betamlek, Nduk. Turu tok ae. Ambek daring. Kan ono daring niki kene ya. Oh gak ono. Alhamdulillah wis aja ambek setan gepeng kon rek ruwet iki. Semoga-moga selamat kabeh nggih. Nabi Adam gak ada putra 40 plus 1 sing terakhir namine Sis Shin Ya Tha. Kula ben ngaos ten Abah Rama Yai Saleh didhawuhi ngeten. Sis iki terakhir diwasiati ambek Nabi Adam. Sis, nure Kanjeng Nabi Muhammad sing ndek bathukmu jogon, aja sampai kecampuran wong wedok-wedok sing ke ahli ibadah. Wong wedok-wedok sing ahli zina, aja sampai. Oh nggih Bah, kula jagi. Dijogo ambek Sis sampai mudun-mudun Sayyid Abdul Muthalib. Apa nih Kanjeng Nabi rek? Baik Kanjeng Nabi. Mudun mereka Sayyid Abdullah. Ketika Sayyid Abdullah nggarwa Nyai Siti Aminah, Nyai Siti Aminah hamil, Nur Muhammad niki pindah di wetengane Nyai Siti Aminah. Falamastadda biha tolak, terus biidni rabbihil khalaq wada'atil habibah sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami. Lho ngene iki ya Kanjeng Nabi wong biasa. Bahkan di kitab Al-Manhajus Sawi Syarhil Usul ala Thariqati Sadati Ba'alawi Imam Ala'i dawuh, Gusti Allah iku ndadekno otak iku kabehne 1000 bagian 999 manggen di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siji dibagi wong sak donya. Bayangno 999 bagian otak niki lho manggen ten Kanjeng Nabi. Ngene ya wong biasa. Mula Habib Lutfi niku dawuh, nek ana wong ngarani Kanjeng Nabi wong biasa, tapun sandal. Lah ya apa Kanjeng Nabi cari wong biasa? Kadang nggih. Jadi jangan sekali-kali nek kita ngomong maulid Kanjeng Nabi Muhammad iku wong biasa. Gak oleh. Ya apa biasa? Nure gare Nabi Adam didadekno. Jenenge iso digawe Nabi Adam tawasul disepurone dosa. Lahir lu sujud. Ini kita arani kelahiran sing biasa, mboten asal. Mosok menten kathah sekali lagi. Jangan sekali-kali mengatakan Kanjeng Nabi ku wong biasa. Nomor loro. Karena Kanjeng Nabi ku wong gak biasa. Ayo mulai kapan sampai awak dhewe kapundhut, jangan pernah berhenti untuk duwe mahabbah
cinta ndek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ojo sampai hilang. Idza kana hadza kafiron ja'a dhammuhu bitabat, biasa gitu ini dikaitan lagi bitabat yadahu fil jahimi mukhallata atta annahu fil yaumil itsnaini daiman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada fama dhannu bil abdil ladzi kana umruhu bi ahmada masruron wa mata muwahhida. Ketika datang ketetapan Gusti Allah terhadap sang kafir sinten Abu Lahab, pundi bitabat yadahu fil jahimi mukhallada, celakalah Abu Lahab divonis di neraka jahim salawase. Tapi ternyata nopo? Ata annahu fil yaumil itsnaini daiman, setiap hari Senin. Kapan dino Senin? Meneh kan? Setiap hari Senin ya apa Abu Lahab? Yukhaffafu anhu lis sururi bi ahmada. Setiap hari Senin siksoi Abu Lahab diringankan ambek Gusti Allah. Lapo? Disururi bi ahmada. Tahu cinta nih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pisan tok kapan? Waktu lahir. Waktu lahir pisan tok seneng Kanjeng Nabi luwih oleh barokah. Apa maneh gawe wong miru. Nah ngoten ya. Sing saklawase cinta ndek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakin pun insyaallah matine husnul khotimah. Lo jati ilang mahabbah ndek Kanjeng Nabi yo jati ilang. Tapi karek mbuktekno yae, ya apa sih mahabbah? Lah ngoten nah, ya apa sih mahabbah? Siiran niki cara ndek ngaji arek kan jenenge bahar tawil. Alala nah nyandol yo. Iku jenenge bahar tawil. Fuulun mafailun faulun mafailu. Ana sing muni faulun mafailun faulun mafailu. Biyen di pondok malam Jumat kan duwe duit akhir bulan nyeletuk. Akhir bulan iki kan duwe duit. Gunung isi watu kan duwe duit. Nongko isi beton. Wong nek rada ayu biasae sodok mokong. Iya. Wong ayu tetep ayu senajan tangi turu. Abi kan? Sikene sing terakhir. Wong elek tetep elek apa maneh pas nelek. Yo gawe nak blas iku wis welek nelek bedegelen pisan. Apa abangirengan lho astagfirullah. Lah ya iku medeni. Nah mula ojo sampai kecintaan kita ten Kanjeng Nabi iku luntur ojo. Bukti mahabbah apa? Sing ahli maca selawat. Ngapunten Abah Romaye Soleh niku cerita. Aku petuk Kanjeng Nabi ping 4. Ten pundi Pak? Siji ndek ngarepe Multazam, berarti antara pintu Ka'bah ambek Hajar Aswad. Nomor kali ten pundi Pak? Di Raudhah. Nomor 3 di Masjid Baudin Ngelom. Nomor sekawan ten dalem ngiten ten lebet griya. Apa dawuh? Aku petuk Kanjeng Nabi ndek kene, aku dipethuki Imam Ghazali ndek kene, aku dipethuki Syekh Abdul Qadir ndek kene. Simple apa kok saged dipanggi Kanjeng Nabi. Abah niku ngisi komai 3. Monggo jenengan tiru monggo setunggal. Abah niku istiqomah maca qasidatul burdah. Wis burdah iku wacan benjinane. Nomor kali sholawat munjiat. Ya apa munjiat? Alah blosot kan sing apa? Allahumma sholli ala sayidina Muhammadin sholatan tunjina biya min jamil ahwali wal afat. Jenengan amal non nek purun nek gada hajat gede ping 1000.